Kena nggih tenger Pak Andes iki. Pangga wong sitok kuwi sing ketok. Tak kulon iki bari sing ora. Bari iki enak. Enak nang glodok iki enak. Ora balek ning kuwi adoh. Tak kene jeglongan. Awakmu ndek iki? Nggih. Pengalaman. Aku kakak noba, anak aku tenut-tenut naik. Apa? Bercampur. Iki sing rada lumayan teko gede ndek iki. Kok benan perlu. Kurang dok ora? Kok kembar dhewe-dhewe kok. Wis iki anu to pegamu kae. Hah? Jajal di kertak. Enak. Alah, laos ora pendemil. Laos sehat. Jaluk apa ora wong? Ya wis, Mbah. Tak nang dhewe. Sing lor kemu, ngene tak sih. Hah? Jam telu ora tata. Buntel iki. Weh, iki ora kudu ajang iki, Mas. Oke, sak iki rapel. Yo golek nek kurang barang. Lah tenan to. Ya. Lek ngono kan mari, San.